Upama Ndrontasena kang kene tak tandangane jae adu pinteran. Kameng wong koclok, kameng wong bodho. Padha-padhane bodho adu kebodohan. Ya. Ha saiki ngene. Nek ngakoni kowe wong bodho, sak ora-orane arep sak bodho-bodhone kowe dhisik mesti jaman isih cilik. Kowe diajari baris berbaris. Wah, pinter aku. Oh ya. Saiki nek pancen kowe cah pramuka, saiki kowe tak ajari baris berbaris. Siap gerak. Terus piye iki? Hormat sih. Hormat. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Wes. Maju satu langkah, jalan. Mundur dua langkah, jalan. Wes. Saiki hadap kanan, gerak. Mundur 1000 langkah, jalan. Terus iki deboke kok teles ta? Lah ya iki wis tilak tancepan mengawan kok. Wah, jan iki nancepke ora wah. Nancepke celap-celup jabut mung dal-del ayo. Akhirnya berair ta bolongane. Tancepane iki mau lho ayo. Ora apa-apa iki terima-terimake kaya Mas. Sinuwun Ndorowati. Petro, Nun. Delangap ucapmu lho. Kok sampean ngendika ngoten pripun? Kowe ngerti apa ora? Mboten. Lho. Kowe ngerti apa ora jroning pasewakan sadurunge kowe teko rene iki mau? Ngrembug bab perkara Kakang Semar Badrana sing wis 7 sasi ora sowan ning Ngamarta. Oh ngaten. Yo. Lah kowe malah teko ngandhakake yen to Kakang Semar arep mbangun kayangan apa Kakang Semar ku ora ngilo karo githoke, apa ora ngira karo cengele. Semar ki derajate wong ngaceplik kok arep mbangun kayangan sing nggo ragat apa? Coba pikiran. Malah dadak gunake srana Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada jajal pikiran Semar ki derajate apa? Semar ki derajate apa? Nggih, Semar niku batur ya apa ana kawan kok ya. Saiki eling-elingen apa ana jamak lumrahe kawula cilik ana kawan luwih batur kok arep mbangun kayangan papane para dewa ki apa ya ana? Lho mengke riyen sampean kok salah paham to? Cangkem kula niku pun matur akeh-akeh. Kula pun ngeciwis kan mau. Bila Bapak Semar aja mbangun kayangan mriku ora kok papane para dewa mriku mboten. Nanging kayangan mriku mujudaken dipun pendet maknanipun, dipun pendet filosofinipun. Kayangan mriku papan ingkang kebak kaendahan, kebak kabungan, ora kok mbangun papane para dewa kuwi ora. Babar pisan mboten nonton niatan ngonten niku. Ngoten. Ning bapakmu wis drangap-drangap ucape nganggo tembung bangun kayangan. Aku ora nrimake, Petro. Nun, aku iki titis Sang Hyang Bathara Wisnu, nggih. Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi atmajane Pikulun Manikmaya, aku ora nrimake. Padha karo aku atmajane Wang Pikulun Manikmaya, aku ora nrimake. Ning atase Semar ki mung kawula cilik arep mbangun kayangan sing arep nggo ragat apa, Semar gablekan apa, wo tak urus ki, Truk. Ya. Katriku mulung manggrempa. Bagong edan nyoban. Manus maning jajalane sekertaning bawana iblis rambejaji keparat. Nglarake ati omonganmu Nata Ndorowati. Lho, malang kerik ora basa ya ben. Anane ming Bagong karo Nata Ndorowati. Ayo sampean mau muni piye? Sampean muni piye? Balen ana. Semar ki arep mbangun kayangan kok mbangun papane para dewa ki sing nggo ragat apa? Semar gablekan apa? Apa Semar ora ngilu karo githoke apa Semar ora minger karo cengele?
Wah, jan. Kena ratu wis tak bales. Cengelmu kuwi. Kok nglarake ati gunemamu nata Ndrawati keparat. Aku sampean sageleme dhewe ngina karo Semar. Semar ki bener nek sampean ngunake aku, Bagong kowe wong kere, Bagong kowe ora duwe. Kowe wong derajate ngaceple wong loro dan terus rupane wong elek nyolong mripat, ora dadi apa-apa. Wong kula pancen wong elek tenan, mung kula wong ora duwe tenan. Ning nek sampean nglokke Semar, Semar kan nadanto kere. Ning kae Ponokawan. Nadanto Ponokawan. Najata diradating batur. Ning kae Titis Dewa Sangjang Bathara Ismadi. Ismaya. Ismaya. Aku sampean dranget-dranget ucape, aku sampean wah iki siji sing marahi aku kecewa karo sampean iki siji. Kondange jagat wis nyebutake nek sampean ki Titis Sangjang Bathara Wisnu. Wisnu ki apa? Wis anu. Wisnu ki dewane kabagyan, dewane katentreman, Sangjang Bathara Suman. Ngono. Sampeyan ora dadak kenalke. Lho, aku Titis Wisnu. Lho, aku Titis dewane kabagyan, dewane katentreman. Wong sak jagat wis ngerti nek sampeyan ki Titis Sangjang Bathara Wisnu. Aku sampeyan sombong sekali ya Anda ya. Arogan kau. Ora trima aku nek carane kaya ngene iki. Kowe ora nrimake, ora trima. Pokok pustaka Jamus Klima Sada kedah kula boyong. Kedah kula boyong. Awit ingkang menang Murbalan Wasisa bab kawontenan Garing Amarta menika amung sinuwun Puntadewa. Senadyan apa? Wujude mung meksi. Senadyan sekeranjang koprak ngendikane Nata Ndrawati ora retak nggo, ora retak gembes. Nanging sakelimah pengendikane Nata Ngamarta sinuwun Puntadewa badhe kula agem sinuwun. Jaja muntap lir kinentap duka yayasinipi. Jaja bang mawinga Oh, keparat manus maning jajalan kowe wis pancen wani karo Nata Ndrawati. Kendhisik wani tuwa aku embangane kowe. Ayo. Muni yo. Bapakku wis suwe sawung karo sampean. Aku ya wis suwe sawung karo sampean. Wis sampean kuncung nganti gelung, jambang nganti celaprang. Sing ngemoki Semar sak anak-anake. Lah kok sampean ora ngelingi labuhan. Sampean iki Nalendra Kepiyara. Ora. Pikiran keres. Otak udang. Keparat ngawur. Sing menang Murbalan Wasisa kuwi mung Nata Ngamarta. Kowe iki nang kene mung wong neneka nyuk-munyuk. Keparat ngecek karo Nata Ndrawati. Ya ben aku wis emosi tenan iki. Ayo. Kula purun. Semar nek kon murungke, aku ngerti janjane sampean niku mung ora trima. Sampean niku iri nek Semar kelakon bangun kayangan. Sebab Semar niku satu dadi pamonge Pandhawa. Sampean dua dadi pujangane Pandhawa. Pandhawa kuwi dimong duas serangkai, siji Nata Ndrawati, loro Semar Badranaya. Lah sampean meri, sampean wis suwe ngomong Pandhawa kok urung ana ilase apa-apane. Lah Semar kok malah karep bangun kayangan. Sampean meri, aku roh aku iso maca batin sampean. Google Translate. Gayane Google Translate barang. Menengatro iki urusan tua iki ya. Aku iki nek wis diloki ket mawa ning transit keloro-loro aku. Iya ya, heeh. Muni awe. Keparat. Ayo Semar gelem murungke gegayuane apa ora? Lah gelem wae nek takon mulih, aku mulih. Mir kowe gur kon murungke gegayuanmu. Kowe ora entuk mbangun kayangan. Ya ben kawula Ngamarta men mudhar kabeh. Semar mengkari ngono kuwi. Ning iki ora kok perkara kuwi, mergo Semar ki pancen tresna karo kawula Ngamarta. Semar bapak kula pancen tresna kalih para Pandhawa. Ora dintul-tultole aku malah wedi aku. Ben menenga. Semar ten tresna lahir batin labuh Pandhawa. Kula gelem bali, Truk. Ayo bali. Piye? Ngandhake. Rekamanmu wis ready to? Ready. Wis tak on ket mau ket aku mlebu modar. Ucapmu sing ngarwara kowe ngina karo Semar, tekan kupinge Semar. Blek-blek.
Nata Ndrawati ndi trajange tak tandangane dhewe anak-anakku rasa melu-melu aku bali ngono kuwi Semar nesu karo sampean mbah dadi lho sinuwun ayo bali to ayo moh edan Manus maning jajaran saning baru iblis lanat kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan wah jelideng Werkudara piye kowe yo neka werna wae datang ngece karo Semar ora ngerti anak-anake Semar ki pinter mesti omonganmu mengko bakal tekan kupinge Semar lah dalah keparat kaene ora tak ndake ora tak penggak supayane baling karang kadempel mundak mau ngeribeti mundak mengko kanane mbebayani tumrap Nata Ndrawati Arjuna ngono dawuh ayo derek napa Kakang menggak playune Panakawan Petruk karo Bagong kae Werkudara kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan kahanane yen to wis kaya ngene ben sisan gawe leh awake dhewe minangkani nayogyani karepane Semar banjur kepiye barep wis sarujuk ora yen to aku kowe sak kadang Pandhawa rawuh sowan ning Karang Kadempel nadyan to godhang siji nanging aku percaya Semar kae kegayuhane luhur anak-anake sing dadi duta supayane sowan ning Ngamarta kae wong-wong jujur anak-anake Semar kae jujur ora gelem tumindak culika mulane dara turku ayo sowan ning Karang Kadempel aku sarujuk karo pamrayogane si Adi Werkudara iya mula kang saka kuwi ayo yen to kaya mangkono ayo derek napa Kakang sowan ana ing Karang Kadempel metu alun-alun pepungkuran sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat klimasada iya ausaku ayo nanging sadurunge budal kang padha sebo pun Kakang nedha kundurang ngedaton iya aku njaluk pamit mung pangestumu wae sing tak jaluk barep kakangku yo si Adi ngati-ati aja kaya bocah cilik sartane nganti Sang Hyang Surya kanggo madangi lakumu Dimas Werkudara wah Gatot Antareja Antasena wonten timbaling kekadhawuh Kanjeng Rama Kyai wonten timbaling kekadhawuh Kanjeng Rama Kyai ayah ning apa ayah wah caitan edan yo ben ayah kene ngopo ngawe anak-anak kene alon-alon negara Ngamarta ngerti yo Gatot Antareja lan Antasena piye anu apa kados pundi dawuh pangandika saking Wa Prabu Puntadewa mangerti dina iki jroning pasewakan negara Ngamarta Petruk lan Bagong teka ngandhake yen to Semar pancen sengaja jarak ora sowan 7 sasi suwene ning negara Ngamarta netepi kewajiban mung mergo kepengin jajal marang para Pandhawa kira-kira isih tresna isih gelem gatekke karo kawula ing Karang Pradisan apa ora lajeng maripun jebul dipun depol kakangku kepengin bangun kayangan Bapak anglayoni jujulan usuli Kresna kakangku ora nrimake mula banjur sumbar-sumbar nantang-nantang karo Semar salah tampa yen to tembung bangun kayangan kuwi sing dibangun bakali papane para dewa nanging sing dibangun Semar kuwi kok papan sing magrung-magrung nanging mujudake papan sing tentrem ayem-ayem ora ana regecekan apa-apa ya mung kuwi sing digayuh karo Semar mergo tumrap dipol kakangku kahanan negara Ngamarta wis beda karo kahanan sing dhisik akeh kawula sing nungsang puyang numpuk bentus kaya tadiri ketaman pagebluk kula Gatot gandeng Kresna kakangku lan Bagong karo Petruk iki mau padha kahanane padha ra karuan kriwian dadi grojokan kuwi dadi tangisan ngono to yo
dadi kedadaning pasulayan Bagong karo Petruk arep bali tumuju ning Karang Kadempel yen to ngasi mengko dipenggak karo Kresna kakangku ayo mono aja ngasi Kresna kakangku setyake apa dene Arjuna mula sora karo Petruk karo Bagong sing kok istaken dawuh Patu Kanjeng Rama Kyai Rama Werkudara siap aku saguh ngendikani dawuh Bapak njur Bapak Sekar nyandi aulan pepundhenmu Pandhawa bakal budal ning Karang Kadempel. Nek ngono sampean Kakang Garukaca karo Kakang Antarja budal wae ora apa-apa. Monggo kowe dhewe ya ben aku kulina. Ane karo Petruk karo Bagong iki kulina. Wis sampean ora usah kuwatir. Perkara iki mengko tak rambungane ngasi. Siwa Ndarawati kok wani milara gedene Mulasara gawe tatu kulite Petruk karo Bagong Antasena sing ora trima. Nek ngono aku njaluk pamit. Jaganan kanan Ngamarta ayo mono Petruk lan Bagong dimas-maslake kanan iki. Heeh wis ngono dumangkat. Dumangkat ngono. Iya. Bapak Werkudara mangkat. Wah ya Antasena cabambung. Ayo mono Petruk karo Bagong. Heeh ayo maneh wis. Apa kanane kriwikan dadi grojokan kuwi dadi tangisan apa ya ben saking dene Sina Ndarawati suarane ya pedhes ana bapak dionekke kaya ngono lara atiku tru ya nek dipikir ya jane le ning dhewe iki wis kepanen piye awake dhewe iki jane wani nek lewani wani mergo ora mungkin kuwalat wong tuwa awake dhewe karo Sina Ndarawati mulane ha iya ning ya ora awake dhewe ku ora duwe daya kadigdayan apa-apa ya wis sisane mung ngalah. Tur awake dhewe ku ora duwe derajat pangkat, Tru. Ha iya. Awake dhewe ku ora kena mrengkang pernatan hukum. Ya. Ning ya nek wis kepepet ya apa boleh buat. Ha iya. Lara tenane aku disuarani kaya ngono kae. Mulane kuwi aku wis berusaha sekeras mungkin lho. Masa malah dipaido kaya ngono kae. Moko aku wis Semar ki gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Ha iya to Le. Heeh. Kok Semar arep di senggara macan kaya ngono kae sing ora trima ya anak-anake. Ha iya to Le. Heeh. Wah jane iki wah. Tur iki mesti Sina Ndarawati wis utusan karo Ndara Werkudara. Utusan karo Ndara Werkudara terus ngepyake anak-anake. Iya. Gatotkaca wus mabur. Antareja ndelep apa ning bumi iki lho Tru. Ha iya. Antasena ya ngono goleki karo aku mesti ha iya to Le. Ning ora apa-apa, ora usah wedi. Iya. Kae Gatotkaca Antareja Antasena membayi wingi-wingi sore. Ha iya to. Nek karo aku genah wedi. Iya. Wapen ndeliki Gatotkaca kae. Ha iya. Wah, tau tak uring-uring mergo tak getak mergo do rebutan rek. Heeh, sing direbutke rek mati ya. Oh, sampake piye? Waduh, kuning kandhane ora rek modar nggo rebutan. Akhire klerek. Krompiang. Ha iya. Kae mesti Gatotkaca kae. Ha iya, suarane teng krompiang Gatotkaca. Ha iya. Antareja kaya ngono karo tak tuwapuk mergo ngonekke aku malah ndlep nang bumi. Ha iya. Ning ya mulan mati tenan awake dhewe. Mergo ya jan wis wah genah aku wis mestheke nek Sina Ndarawati ngutusan anak-anak Pandhawa. Utusan
anak-anak Pandhawa mbok ben aurane sing tak wedeni Gatotkaca kaya arek iso hibur aku ya iso hibur waton di tiket pesawat lah iya Antareja kaya aku ya sambles bumi ning amblesku ya sak nggon-nggon ora sak nggon-nggon iya ya goleke endi ta sing iso diamblesi oh kono kuwi blas sakian gedung heeh ta le nek karo Ndara Antasena kowe wani ora nek kaya ngono kuwi mung cah kucluk kaya cah petruk kaya cah bambung kae heeh ta heeh kowe wani tenan wah apane sing tak wedeni nek kurbab adu utek kowe padha-padha wong kucluk wis satu sama lah ya ta le heeh berarti kowe nek misale sing methuki kowe rene Ndara Gatotkaca wis tandange ora jigopeke ora wedi ya nek sing methuki Ndara Antareja tandange ngapa wedi ya kae mbae dewaning ula ya ben aku ya ndek ula udu ulamu ki ora ulane Ndara Antareja medeni kaya berbisa kabeh apa heeh ula macan ula weling ula demung saron demung ki kobra kae heeh sing kaya sendok heeh ayo sing paling bahaya ku ya ula sendok kuwi apa Tru heeh wah bakmi kolu go goreng kolu sate ya kolu sendok kuwi heeh sak parake ora motirongmu malah ngono kok njur nesu ora tenan upama Ndara Antasena kan kene tak tandangane tak jae adu pinteran weh aku lho bung apa bung apa anakan pring wah kameng wong koclok kameng wong bodho padha-padhane bodho adu kebodohan ya saiki ngene nek ngakoni kowe wong bodho sak ora-orane arep sak bodho-bodhone kowe dhisik mesti jaman isih cilik kowe diajari baris berbaris wah pinter aku oh ya aku ki lho mantan pembimbing pramuka oh ya nek mas kae mesti murid-murid salah paham apa sekarang silakan anak-anak kumpulkan foto kalian bersama kambing do foto kabeh karo wedhus kambing ki apa kakak pembimbing sangka dole nalare ora tekan kuwi to oh ya saiki nek pancen kowe cah pramuka saiki kowe tak ajari baris berbaris siap gerak terus piye iki hormat sih hormat gerak tegak gerak wes maju satu langkah jalan mundur dua langkah jalan wes saiki hadap kanan gerak mundur 1000 langkah jalan ngapa Trena gas Tru kowe kirik kok kowe ngomongi ra mau ae syukur sisan ora wis ora apa-apa lho Ndara Antasena ora apa-apa nyatane ya fair-fair wae kok ora wae ten aku wedi tenan aku nek karo Ndara Antasena ki mau ngelokke Ndara Antasena ora ngene ora njuk ngapura sing apik ngapunten Den ora apa-apa muncen aku ya koclok tenan wong aku dhewe ngakoni aku bapakku ya wis turun aku ki turun bapak ngopo do mlayu-mlayu ben sehat kok patak gundulmu jan lho takoni tenan ngopo mlayu-mlayu kok ajeng wangsul Ndara mulih sebabe mboten entuk gawe kula niku siredikan bapak kon sowan teng Ngamarta niku nyuwun ngampil wujuding pustaka jamus Yang Jimat Kelima Sada terus
Terus teng mriku enten Sinuwandarawati. Lah Sinuwandarawati mencak-mencak. Manus maning jajalanan suketaning bawene iblis lanatung dlet toto gong. Buakong apa bapakmu ki ra ngilo? Bapakmu ki mau gedipal 17 karo mbangun kayangan papane para dewa. Apa ora ngilo karo githake ora minger karo cengele. Kula muntap seketika tensi kula 190. Wih tenan mbak wih, tenanane. Kula nek kok capek emosi wah gegirisi apa-apa kula dilatih. Ngragas jenenge. Nggih tenan niku. Sampan ajeng pripun kula tantang sekalian. Lah sakniki ngeten mawon ben ora dadi dak-dakan ning pasulayan. Kula ajeng wangsul kula ngomongke apa sing sampean suwarake teng kula ketuke Semar. Kula tekanke Semar ben Semar nesu urusane karo sampean dhewe. Kula ora melu-melu dilang tak nino. Niku kula metu njaba, kula terus metu njaba. Ora wani metu jero. Ora truk resikoe. Resiko tenan iki mau soalnya aku wis kemut-kemut ae. Iya, tenan. Tenan wis kemut-kemut aku mau karo Sinuwandarawati. Wah, iki wong kok ireng raja mak suarane atos kaya ngene. Terus kula metu niki, kula ajeng mangsul. Lah sampean teng mriki kersane pripun? Mesti sampean diutus kalih Sinuwandarawati. Ora nang ndek inisiatif dhewe. Ora iku sok aneh-aneh ngono ku ora to, Kong. Mutusi kaya bakul gedang. Kula ki ABG anak bakul gedang. Aku nek anane aku tekan kene mergo aku didhawuhi karo Bapa Werkudara. Oh, ngater anu ngaten. Ha. Mergo Bapa Werkudara ora iso temandang dhewe, tur nek Bapak Werkudara sing temandang ora disengko karo Siwandarawati, mengko mundhak Werkudara ku sing wis mbelani bab sing ora becik. Monggo janjane gegayuhane bapakmu ki luhur, aku percaya nek kowe ki wong jujur. Ning gandeng atine Siwandarawati ki lagi kelamutan pepeteng. Dadi ora sadar menghalalkan segala cara mergo janjane Siwandarawati iki meri karo Siwa Semar. Lah mulane niku kula ya dhewe ya roh, kula ki wis merasakan hal ini tuh sudah sejak beberapa bulan yang lalu. Bahasa murane kene-kene to, Kong. Wis pirang-pirang sasi kula ngrasake Sinuwandarawati ki ulate ora kepenak karo Semar. Njur sakniki kersane aku kon ngayomi karo kowe. Wah. Tenane. Terus pripun? Mergo Bapak Werkudara karo Siwa-siwa Pandhawa budal ning Karangkadempel. Kuwi gatine mundi Kiai Jamus Kilimasada. Waduh. Tenan mboten niku tenan. Sak eneke Pandhawa sowan ning Karangkadempel iki mengko supaya ninggal gage kalih sing sambikala enggal diwiwiti anggone bapakmu mbangun kayangan. Waduh, alhamdulillah. Nek ngoten kula sanengke pripun? Kula tak teng Karangkadempel. Oh sik, perkarane karo Siwandarawati dirampungi sik. Kula gelem ngrampungi nek sampeyan awangi lho Den. Santai wae lungguh kene tak ayomi nek Siwandarawati kan kene tandangi bareng-bareng. Siap. Ngene iki carane ngetes yoga isih kuat melek apa ora? Iya. Ayo ngono kuwi wis apik-apik. Apik. Ngertine arek lomba. Bagong edan. Jan aku edan, aku lulusan gal dhuwur. Ngapa wis Angger Antasena enten mriki. Enek rombongane. Oh, iki wis warna pink, aku pink, Petruk pink. Gendor Antasena skincarean, makane glowing. Warnane pink. Sampeyan arep ngrapa? Anu arep ngopo sampean? Mesti sampean dikongkon karo ratu Gustimu. Pancen yo. Ayo Bagong. Ora sah bali Karangkadempel. Kowe
mapano ning negara Ngamarta. Lan aku pengen mulih. Aku krasa ngising soalé. Nek ora ning omahku dhewe iki ora nyaman rasane. Kowe gelem tak kandhani apa ora? Ayo kowe bali ning Ngamarta, ora usah mulih ning kadempel. Mundak mengko perkarane mung gedhek-dheke. Dadaning pasulan antarane wong Durawati karo Semar. Kula ora mboten ajeng perkarake to, Gus. Kula ora ampun matur napa entene kalih Sinun Puntadewa. Lah salah tampa Sinun Durawati ngertine bapak ajeng bangun kayangan niku. Merga bapak pengen bangun papane para Jawata niku babar pisan mboten ngoten niku. Babar pisan mboten duwe niat sing tendensial ngoten niku mboten enten. Nek bapakmu durake tembung bangun kayangan ateges bakal ngembari marang panguwasane Wangsa Timurti. Duh, ki piye len jelaske, Truk? Kowe saksi ya, Truk? Saksi. Semar ngomong nek arep bangun kayangan bangun morale para kawula Ngamarta. Heeh, tenan kuwi. Ya enten rekamane kok. Enten rekamane iki lho. Nek sampean jeng ngrungokke. Sing baku sampean ora kena mulasara Bagong kalih kula. Mergo niki gentrone. Ngrasa banget to, Truk. Majelis iki pripun Angger Antasena? Nek sampean kok arep wani karo Bagong karo Petruk langkauna dhisik Antasena. Piye? Wani ora? Mboten. Kok dikeroki cengele bareng to kowe? Kowe iki masuk angin apa ya? Mbok yo ngentut. Direngke men iso lancar. Nggo glegek ngono ra ya. Mak. Iki ra ngawur to, Gong ora. Ayo sampean ngejak apa? Sing ndekenge aku kandel. Iki juru resan. Sibak. Dengkule mlocot. Sampean diklekarke cangkeme sampean jejele lemah. Ditanduri winih resan. Dadi gedhe sampean modar. Ayo. Piye? Arep nyawiji karo Siwa Semar apa ora? Sampeyan iku wong tuwa ora nek kandhani mung kare golek semelehe kok nglabuhi ya nglabuhi. Melu ratu ya melu ratu, ngabekti karo ratu Gusti ya ngabekti karo ratu Gusti. Ning dipilah. Endi sing apik, endi sing elek. Kae arep ratu Titis Wisnu Siwa Ndrawati kae isih iso klegetan, iso kletekan watak angkara murka. Ayo. Sampeyan iki kudune iso mikir. Sampeyan kudu iso mbedake. Endi sing apik, endi sing elek, endi sing tenanan, endi sing guyon, sampeyan kudune iso mbedake. Siwa Semar gayane luhur malah sampeyan nanggep elek, malah sampeyan nanggep arep ngembari panguwasaning dewa, sampeyan iki pikiran apa arek? Aduh, Angger Antasena. Kula nyuwun pangapunten. Heeh. Salah men kowe kaya ngono. Kula rumaos lepat. Kula nyuwun pangapunten. Wis tak ngapura. Ora apa-apa wis, sing wis ya wis, saiki nek pancen karep manunggal karo Semar. Ayo. Kula nyuwun pangapunten awit kula sampun nyengguh bilih Kakang Semar menika nyengguh. Kulyengguh Kakang Semar bilih Kakang Semar menika ngembari panguwasaning Jawata. Ora apa-apa ya, Set. Ora omongan ro kowe. Waduh. Kepedian tak kowe. Syukur makane jare sewengi arep meneng. Njur kaya ngono. Tak turu wae nek ngono ning ngono ora. Ora apa-apa, sing penting sampean ki ya aja sok gur waton belani. Lahir batin siap meneng kowe. Lahir batin nggonmu nyengkuyung Siwa Semar. Lahir batos kir. Nek pancen lahir batin Siwa Ndrawati kandhani apik-apik. Ning nek ora kena kandhani apik-apik, mbok kepiye wae carane undurna. Heeh, diundurke. Ayo Bagong, aus aku ndurke. Koko Prabu Kresna waton karo kowe. Ning kok nek tetel senopatine panjenengan ora wowo. Pangkat iso goleki ning dhuwit ora. Lho. Apa ki jenenge? Kaprawiran ora iso. Nggih pun kok.
dipethuki sareng-sareng Gus. Iya. Manus maning jajalanat keparat. Setyaki kok malah lungguh ning mburine Bagong. Kula Prabu nyuwun pamunten. Kula sampun kawon kalian Lurah Bagong. Lho. Kowe ora takon menggak Bagong ben bali supayane ora bali ning Karang Kademel to. Iki nanging kula kawon kalian Lurah Bagong. Lho kok toko ngedapi-dapi. Piye sampean ora nyangka to? Ora nyangka ora ngira to? Wong kaya ngene iso ngalahke wong kaya ngono, Mas. Sampean dume sampean de tukang pukul, dume sampean de algojo pribadi, apa dikira iso dikalahke? Eling Mas, di atas langit masih ada langit. Aja sok ngongaske kaprawiran sampean. Edan kemaret. Ayo, Bagong, gandeng saiki malah kepasang yo aja katuju ngene. Kowe bali nang kene, bapakmu aja ngasih mbangun kayangan. Mundak mengko ngembari karo pangwasaning para Jawata ning Kayiwangan Suralaya. Ah, jan iki dikandhani kok ya ora paham-paham to. Setyake. Mboten rawuh. Wis manut karo aku. Nggih. Nderek jenengku. Sinuwun Bagong Jon. Sip, tambah jeneng kuwi apik. Nggih. Saiki ana sing balela Setyaki. Sinten? Nata Ndrawati. Prabuta kula singkiraken. Singkirna, mbah piye carane pula sarane? Srika istaken dawuh. Ora kurang ajar kowe Bagong. Mulang sarak pakartimu. Ya ben. Ayo ngopo sampean? Dumeh sampean bagus rupane. Dumeh sampean dikondangke pelananangan ing jagat lancuring bawana. Ora ngawu gawar-gawar. Ayo. Mungsuhe Bagong. Mungsuhe Bagong. Ayo perang. Cahyaning bulan ayo. Ayo. Sanakara Bagong tetel kadek cahayane. Mati dening aku. Mati dilat kulanya kowe keparat. Rapopo lho ngantem muri. Nah. Setyaki ora edan, aku ratu Gustimu. Ratu Gusti ora dhisik. Saya ora sudi ngetutke kowe. Ora sudi nglabuhi barang ngono. Ora sudi ngetutke sampean. Sinuwun Ndrawati, sampean pakardine elek. Duh. Ngarani ento Kakang Semar wong arep ngrusak kanan Ngamarta. Wah, edan Setyaki mrek tak kandhani ora? Sing nek kandhani ora ki kowe. Lho. Tetel kasenopatenmu. Dadal yo wen. So templek dhewe. Piye? Isih pengen sombong kowe, Kres? Ayo. Anak buahmu kabeh ketapke, wong Ndrawati kabeh ketapke. Arjuna ngopo? Dimut sirah kula. Wong edan keparat. Cangkem ngombone ora sebene. Kaya guwa. Ayo, muni sampean. Apa sampean arep tak caplok? Edan menpan semaning jajalanat. Nata Ndrawati ora kajen. Ora kajen mungsuh. Bagong kon kajen. Ayo. Sampeyan ora gelem mendho pakartine. Weh, ora edan, ora edan. Ayo, sampeyan gelem bali ora edan kepala panus jajalanat. Modar ora.
damai sejahtera. Ora ana sing ngrusuhi meneh. Ha iya. Kowe mesti kae golek bola ngono kae terus. Ha iya to. Wis men sing penting awake dhewe mikir gayane Siwa Semar. Gaden kula dherekaken teng Karang Kademul den. Ayo. Yo titian kala rada Mas Mante Raja Dewaku Jaramaya Wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu. Sawise satata kita ngadhep ana ngarsaning panjenengan ulun. Diage aturna. Kahanan apa kang dumadi ana ing Kayiwangan Dandang Mangore Jaramaya? Hoi. Menawi paduka andang ubab kawontenan menapa ingkang lumadi wonten ing Kayiwangan Dandang Mangore inggih Sitran Gondel Mayit. Sedaya samya saeka kabeh Kanjeng Ibu. Sedaya tatan wonten ingkang amrenggang pranatan hukum adil saking paduka Kanjeng Ibu. Syukur pinake sewu yen to kaya mangkono. Inggih. Banjur dina iki aku ngrasake gawa panas sing sumundul ing awiyat. Uga bisa sinebut gara-gara sing dumadi ning Kayiwangan Dandang Mangore. Inggih, kula sampun mangertosi. Panas gara-gara menika kula wau den sababaken. Kawit praptanipun titah kujang kara wonten ing Kayiwangan Dandang Mangure inggih Sitran Gondel Mayit. Ora pangelingi kinata Ndrawati. Inggih panjen leres niku Kanjeng Ibu. Batu-batu Kresna. Gawe kaget penggalih ulun. Padha raja sak praptanira ya nggih nata Ndrawati. Ulun namit masang kali mantabe tinebena ulun duni dumawang tawang Kanjeng Ibu. Kepareng kula sowan ngrasa jengandika Kanjeng Ibu Tari Durga dinten sak menika wonten ing Kayiwangan Dandang Mangore angandi rayi kula pun Arjuna wonten ing mriki Kanjeng Ibu. Sewu-sewu pakalapatan kula. Awit kula sampun wonten koma wonten cuman raka sowan wonten ngersa jengandika Kanjeng Ibu Tari Durga. Ya ora dadi ngopo nggih. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mugi tansah kunjuk marangsa jengandika Kanjeng Ibu Tari Durga. Ya. Ulun tampa pangestu ulun tamanana nggih. Inggih, kula punika jimat paribe dayana ning kasantosan Kanjeng Ibu. Iki kaya wayah ulun Arjuna. Inggih, kasinggihan mekaten bukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Arjuna ulun tampa pangestu ulun tamanana ya nggih. Inggih, kula tampi. Sabanjure nata Ndrawati. Apa wigati kang dadake sabab dene kita sowan ana ngersaning pun ibu. Sekawit dinten sak menika kula sowan wonten ing Pasewakan Agung Negari Ngamarta. Mboten sanes sejawe mung rembak babakan Kakang Semar ingkang sampun wonten Sabta Candra mboten sowan wonten Negari Ngamarta. Kamangka mboten wonten taliwara. Mboten wonten sabab ingkang gumathuk kenging menapa Kakang Semar mboten sowan wonten Negari Ngamarta. Dumadan bapak ing layune jujulan usuli praptanipun Ponokawan Petruk kaliyan pun Ponokawan Bagong ngandhakaken bilih Kakang Semar menika kepengin bangun kayangan wonten mriki menika kula ingkang boten narimakaken. Ning atasipun Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik teka nedya bangun kayangan papanipun para Jawata. Tur malih Kakang Semar menawi kula wastani kula pesthaken badhe ngembari dhumateng pangwasanipun sanggih para Jawata utaminipun Paduka Kanjeng Ibu Tari Durga miwah Sang Hyang Jagat Girinata inggih Iwang Pikulun Manikmaya mila Kanjeng Ibu sowan kula ing mriki menika namung nedya nyuwun senjata pitulung kersa paduka sak biyantu kaliyan ingkang putra Nata Ndrawati sak biyantu amurungaken gegayuhanipun Kakang Semar anggenipun badhe mbangun kayewangan wonten negari Ngamarta inggih mbangun papanipun para Jawata Kanjeng Ibu. Dewaya nuntuna wong aparang
wong aprang jas padha sar-saret mangembal kayuwanganmu sawela gingging oh batu bet ora ngira babar pisan Kresna ora ngira babar pisan yen to kita njaluk tulung kaya mangkono mangerti yo bangsaning baju barat iki wis suwe ora mangan daginging bocah Sukerta mongko Pandhawa kuwi bocah Sukerta inggih iki mengko mung bakal dadi jalanan lan srana anggonku bakal numpes lan murungake Kakang Semargane bakal bangun kayangan inggih matur sembah nuwun menawi ngaten Gandika kersa sak biyantungalan kula iya tumuli dina samengko Jaramaya mboten paling kadhawuh Ibu Rari Kakang kepiyano barisaning para wadyabala baju barat jam setan priparayangan ngilu-ilu banaspati engklek-engklek balung ndak ngebyuhi marang kanan karang kadembel kabeh para warga sing isih eling diang slupi supayane ora eling tumuli padha bentak sirah siji lan sijine nyuwun pamit padal pasilan Kanjeng Ibu ngati-ati aja ya bocah cilik Herja Ramaya Ayo ayah po ayah hut ayah boy yo boy boha aku lainan ketiganya boha ya boha ya boha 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 ya boha boha boy yo go Busi jelas. Beca ceko bagus ini Bapak. Keparat iki eneng menungso kandhek nyayet
brengose ular guri tumpangke kuping kiwa tengen sapa kowe takon karo aku Satria Garba Ruci Raden Setyaki tambak yuda Yuyudana Wresniwira ya Singa Mulanjaya wah edan jenenge akeh bali takon karo kowe sapa takon karo aku Wadya Balemdari Durga Susetran Gondol Mayit aku tumenggung Panigas Jangga ya Panigas Rikma tukang potong rambut ya ayo Semar gelem murungake ora anggone bangun kayangan aku ora nrimake karang kadhep tak biyuki Bathang Sayuta babu arep kowe arep murungke kayuane Semar langka ana dhisik Komandane Setyaki oh keparat ya lakon ayo kowe ra minggat kelakon tebadane marganing patimu kelakon rondo bojomu sing olina prapteng lalis muga Panigas Jangga oh bapak bahagia tot bala jar sambato yo ayah jar ayo burinan gawe wah jelas kok menungso oh metu wae wah edan wah ya oh ayo woi oh ya Jario amu wah oh ya put yo ya woi woi alah oh woi kok kecil banget sih awakmu ayo sapa aku toh iya tanya sama aku aku Banji loh mas Banji ya udu urusaku wah iblis kok do kaya ngono to karo aku
Wus metu. Metu. Sapa, Mas? Antareja. Wis ndelesep. Iso. Ya ndelesep bareng. Ayo. Ngejak ndelesep bareng karo aku modar kowe. Syukur ndi neh padhebalane. Aku njaga kahanan negara utawa padukan karang-karang wae maju kabeh padhebalane Durga. Kaya tugu Sinungkarta Sang Raden Setyaki Kocapa nyumurupi kawontenan wonten ing Karang Kademel rusuh geger Kocapa nalika semanten datan mangertosi lampahe ngalus bangsaning baju barat ingkang awatak panglemunan Kocapa ing mangke sangka sela-selaning melarapan ngalamun Sang Setyaki mboten mangertosi sangkan paraning bilahe wonten bangsaning baju paring ngangslup marang anggaring Sang Setyaki gru ambalik anempuh sanggene Purwadabala saking padukan Karang Kademel. Sena. Piye, Tru? Geger kanan Karang Kademel. Piye? Mboten dipun mangertosi sangan warani bilahi. Ndara Antaraja kali Ndara Setyaki do gelut. Mbah ya du karepe. Lah ning kene kula mboten lapor sampean mboten lapor perkarane, Gus. Tak deloke. Wola pancen iya, Tru. Kae do gelut do adu atos sing balung uleting kulit kae ora so karepe dhewe. Nang karepe sinten? Mergo pancen ana sing ngangslupi karo
Kakang Antarja karo Mak Cilik Setyaki. Njur niki kedah pripun? Ayo matur bapakmu. Ampun kok, matur Bapak Semar ampun. Tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Wong Samirana lan Warayang hai nek wis sujud kaya ngene aku aran awake dhewe ora bakal kawanguran dening Kakang Semar. Iya duh. Kuwi apa? Mboten Koko Prabu. Aja basa karo aku awake dhewe iki Kakang Adi. Nggih. Aku bakal nganggo jeneng Ditya Kala Srengenge nggih kula badhe peparapun. Ditya sapa kowe iki wujudmu macan woe nggih. Nggih sampun mboten napa-napa kula badhe paring asma pun Bulkiya. Ayo Bulkiya Yai. Nyaketi marang kahanan Karang Kademel dirusak Semar nggone bakal bangun kayangan Yai Bul. Ayo Kakang Prabu kala sreng tak dereke Kakang. Ugek sak tulita mel kono kenggo selanjar kesel ndak asam urate kumat ora ngawur dole ora matur nuwun nggih Gus sampean pun kersa rawuh jebul tinemune ndara-ndara kula para Pandhawa tesih emut kalih Semar tesih kelingan karo lelabuhane Semar bab perkawis labuhan kula mboten sah diemut awit kula menika nek ngekeki wong kula tulis ngen banyu ning nek kula dikeki wong kula tulis teng bathuk nek kula ngekeki wong kula tulis teng banyu niku sak gebyaran langsung ilang ning nek kula dinehi wong kula tulis teng bathuk selawase urip mboten bakal bisa ilang watone urung ketemu penghapuse menung saking menika Gus matur sembah nuwun pun tanggap kalih karepane Semar sinaosa pendho mboten sangkem anggenipun rawuh dening mriki
Mboten dados menapa. Awit kula menika sing penting pengarep nyambangi karo kawulane ning Karang Pratisan niku malah samangke luwih cepet anggen kula badhe miwiti mbangun kayangan. Iya Kakang Semar, aku yuga njaluk pangapura ya Kakang. Nganti kaya-kaya aku wis lali karo Kakang Semar. Ya Dipol aku njaluk ngapura. Nganti kaya-kaya aku wis lali karo kowe. Moko labuhanmu pancen bener gedhe. Tumrape para Pandhawa, tangi lampun Pandhawa iso dadi kaya ngene yen to tanpa lelabuhane Dipol kakangku. Pahala mila nika Gus. Mila saking menika bab perkawis niku mboten sah dieling-eling. Pun saniki mlaku bareng enten pahit dipangan pahit, enten legi dipangan legi. Pun saniki kula ikhlas lahir batin, kula kepengin miwiti mbangun kayangan. Lah napa pun dibeta. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada niku. Iya Kakang Semar iki wis tak gawa. Mula kang saka kuwi diage tampan ana wujuding pustaka Kyai Jamus Kalima Sada kinarya miwiti nggonmu bakal mbangun kayangan ya kuwi panjenenganane para kawula sak negara Ngamarta Kakang. Pun kula pun bersedia nampi kanthi lantaran apa mawon mugi-mugi sedaya menika saged dados rana tentrem lan maluyaning raja wonten negaring Ngastina Gus. Pun niki pun kula cepeng kula tak nyuwun itih palilah kula ajeng ngujubke donga kula arep ngebrake mung-mungan kula ajeng miwiti anggen kula mbangun kayangan Gus. Nuwun sewu kula aturi tingkem netranipun lajeng kula aturi mbikak paningal batinipun Gus. Iya Kakang Semar. Iya Dipol. Nggih. Nala gareng meremoh. Mpun Pak. Ate isih mentolo mataku sing kira. Senane ora. Mpun. Saniki kula miwiti anggen kula nedya babat dengkul. Mbangun kayangan inggih mbangun moralipun para kawula Gus. Ampun tentrem kanane Gus. Sakniki ming kantun kula kalian panjenengan nyaketi kahanane para warga. Pun mangsawang mengki lak benten ulate kalih sampean pun nyenengke. Iya Kakang Semar. Nggih. Mila mboten sah nenggo lama-lama lagi. Engko diwiwiti iki abu kamr. Diwiwiti anggenipun bangun miturutipun para kawula Gus. Ngapa wae truk mlayu-mlayu? Hah? Ketiwasan Ndara Antareja, Ndara Setyaki dhewe-dhewe saking mewe. Dan iki ora dindek-deke. Ora dindeke iki mengko makanane kriwian dadi grojogan kuwi dadi tangisan. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Berkenjang alis risang maweka androwong. Sinuwun opo Kakang Semar? Nyuwun ngampil melih Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada.
Iya iki Kakang Semar. Mengo. Push. Mlothok iki. Napa niki Sun? Mustaka Jamus Klimasada. Ah, nggih. Nyamer. Tandangane dhewe. Iki aku apal polahe anggere kaya ngene polahe sapa niki aku apal. Ah, iki enek ora enek. Iki enek mitra ora angkamur awake dhewe truk ning jero niki. Alah wis kedintekke wae, Pak. Mati Semar Badrana. Oh. Oh, ya. Oh. Ah. Oh. Tut. Oh. Apa meneng wae pendunang-pendonong. Kowe mau ngopo nyikep aku? Sampeyan Kang Slupan kok. Apa iya? Heeh. Diomonge kok senane ora. Aja sok ngelamun. Mikir apa? Mikir yang dia sudah bahagia bersamanya. Ora sakakan pikiran meneh. Iya duh. Wis ora sakakean perna-perna. Sampeyan nek ngantuk kayak mriko. Iya. Aku arep kae Ndara Antareja isih. Ah isih bedhigasan kaya ngono kae. Ya Petro. Ah tak tangkepe tak cekele iki. Kancaku dipateni. Yo. Wah. Yo. Yo. Ayo metu ragane Ndaraku. Ayo ora ngeyel kowe. Ora ngeyel. Untung iki kategorine udu neurotoksin, dadi isih rada ora bahaya. Iki isih ana penawar ya. Wo iya. Wis benke wae. Wis benke wae. Durga sisan kon maju. Hei! Bathara Durga. Betari. Betari Durga. Senengane ra. Kon maju wae Petro. Aku selak kangen karo Durga. Selak. Aku arep ketemu karo Durga. Kon maju wae to. Tobat. Sing ngakon sapa kaya ngono mau? Sing ngakon sapa? Aku ngetes lek terus kok. Kira-kira ki dheke ngenengke iki Solo apa Yogyakarta iki?
Aku tak trok seolah-olah sampah. Kendangnya dlang-dlang drame des. Balungane bingung ngarep ngenut sik endi. Kendang apa drum? Ora ngawur lho sampean lho. Ayo. Ayo apa? Semar kan murung kele nggawe kayangan. Tak gaweke nek mung kayangane tak gaweke. Sing gumbandul tanpa centelan to. Duh, kowe iki kok ngawur ora wae. Durga ndi Durga? Durga iki ya aku iki, Mas. Ayo. Terima ya kaya ngene ora terima ya kaya ngene. Pokoke harga jadi wis pira ya. Lambemu ora. Mer, jile. Ya. Senang kula kowe aja lali marang aku iki cahayu. Cara. Nalikane nandang susah sapa sing ngancani tobat Kakang Semar. Aku iki jelek ngetokke kowe iki aku iki jelek jane. Pendak-pendak wayangan arep tancep kayon sing metu dapure iki terus. Nganti menjalme kamu sampun kados mekaten ora. Bali yo. Gelem bali ora? Gelem bali ora? Inggih. Ha bali. Inggih. Bali. Kae sandanganmu sing duta pepe ning kono go bali. Inggih. Nolong gareng apa lho tanggo lho? Mboten. Ora. Dinggo ya gegedhen awakmu wis semono. Senengane semangkean ora. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ha bali. Nggih. Ayo bali. Inggih, nyuwun pamit. Ayo bali ora usah jingkrak-jingkrak barang. Inggih, nyuwun pamit Kakang. Ayo ketang dicaketi kose aku wedi ngopo eneng Werkudara alang ora urusane nek mung Werkudara wis sepiro Kakang entenono aku